Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di edisi Rewang Goni Bule bersama Yutin. Proses pemetikan jenang, lek ning jenenge jenang bodol. Bakale kok ketan karo gula abang karo kambil. Wi arep jebok. Kan mantu aku. Nang. Ngerabek nih, lor, saya ngarep ngerabek nih bulikku jenenge maksud, adik maksud dul, adik bapakku, jadi nesek dulur, lor, kita Rewang. Acara nih Rewang nih gue nih maksud, besok ya saya ruwet nih gue, ya bapak gue salah karo jadah, lor, wong wedok nih gini rosa-rosa nih gini, gue mau apa ya nih lor, aduh. Aku ngudek sedih lo es gerah wiyang kok. Lihat proses gawe dodol, nggih jenang dodol. Nggih akeh lur sing Rewang wae wit-wit. Aku mah ambek aku sampe menggeh-menggeh. Rewang nonton. Aku Rewang nonton saiki. Suasana di desa yang ini lur. Padha semangat-semangat wong wedok-wedok e rasa-rasane ndak umum pokoke. Lanangane padha kerja. Padha ngarit. Meh dadi ya. Meh dadi kuwi. Oh, wong metu nemane iki lho. Kudu proses. Nek sing wis dadi lur iki mang saudekan. Iki sing wis dadi dure dikae wijen. Wis dadi. Suapi dadi. Wis nilai barang lur mang selo. Malah lowok piye. Ten semangat ten. Semangat lek aku. Aku tak nyawang eh. Lha opah sedih lu keringetku gobios koyo ngene to isan. Lek kedhi montok. Nyawang. Lur kene enggak ini ning pawon soalnya gemine kudu cuwilik. Kegeden geni ya kobong lur wing kedadine. Ya Rewang ning gone wong mantu lur. Safira dan Alvin yang sedang menteruduk. Weh, tak boleh terut kono. Alvin. Cuacanya yang kena memang panas-panas sejuk. Oke. Rewang ning gone. Tulanan. Ini jambu nih woy. Nur, wes. Kok ngomah? Kene apa kok mah? Lor. Apa? Ini renek adur. Ini kebalapan enak lumba-lumba kena. Sipus. Pin. Alvin. Kumaha montor kumaha teh abang kabeh terus siji loro telu. Lur ning kene cuacane ngene iki lur. Rewang karo halen-halan. Ya apa kuwi? Ndang-ndang. Oh, iki sepil ndang-ndang pin. Iki jene kendang. Ini Pak Lek yang kendang lur. Nggih dhewe lur iki sing proses apa gini proses pembuatan kendang ini sih proses pembuatan kendang Safira yang sedang mengendang mengendang tutup ana deh kan tutup
duluan ora. Dang. Tuan. Iso ora? Dang. Masih khas enak kendang enak sembarang-barang lho. Montar trail lho biasanya di kono alas iki. Di ngerah janggilan ngila. Nah. Ayo Nur semangat toh. Rupe ini. Ya kayak. Oh, kuwi goyang-goyang. Apa nasi goyang-goyang? Panci. Ya trewaya nasi gocein ya. Kerosan tanya tuh Nur ki peh roso e. Oh, Mbak Jani. Mbak. Kumpul bareng tulur-tulur kabeh. Sampun. Engko gurine Nur sapa kuwi ku? Nur lagi teko sik rusak pene. Rusak iki do kira ambur barang kok. Kok ngalas? Ndak lah. Aku nang ndi? Iya, no, sini malah kono salah teropa, no, ramai. Apa itu ra? Tapi roti telur. Saya kira musim apa di sini? Tip ektrondel. Tip ektrondel. Enak-enak. Kira sini. Tip ektrondel. Iki lor. Senang dodol. Senang dodol es enak sih mateng. Rasanya enak. Mau ambil ini jenenge tripek trondol. Ini jenenge telo. Wis lur ngono iki mang. Sepi nggone wong riwang wong mantu nggih jeneng dodol. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.